tandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan pujanku sayang sungkan. Kula Pripun, Pak? pripun kanca kades Oh. Selodono. Oh, nggih, monggo. Bapak Kades. Bapak Kades sinten, Pak? Pak Suyono. Bapak Suyono, monggo katuran Kades pundi, Pak? Kades pundi wau? Selodono. Selodono. Monggo, Bapak. Monggo Pak Kades. Yo, Yo. Asik. Ae tolat tuli kapena oni. Unine renyohake pan elakan troke tipung guling dua kali ngangate ngasuling Kumandang sorane sorone kapena unine Sugeng Pak Kades. Sugeng dalu Bapak. Wajan. Wah, miki. Niki Bapak. Iya, iki. Wah, jenengan saking pundi wau, Pak? Kades pundi? Selodono. Selodono. Ya Allah. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu Mas Luar Akbar. biasa. Matur nuwun sampun kepareng dipun berkahi mriki, rawuh mriki. Alhamdulillah. Remenane ringgit purwo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barokah, barokah. Delukas tanggap. Amin. Wah, amin. Wah, dalange kudu niki nggih, Pak nggih. Iki pun disekseni kali Sekseni lho. Nggih. Nek perlu panjer sakniki mboten napa-napa. Nggih. Alah kok bontekne dhewe kaya. Oh nggih, ampun supaya nanggap kula nggih Pak nggih. Nah, Alhamdulillah. Oh nggih, mengke napa kula DP riyen Pak? Wis. Walik. Ora masih aja nanggap liyane sik ngono lho, tak DP ngono lho. Kok mungkin jenengan balekne. Nggih padha ae. Nggih, monggo Bapak. pripun, Pak? Monggo. Nggih. Dalam ngaturaken sugeng dalu para miyarsa ringgit purwo dalu menika hajatipun disasami bersama Pak Kades dan perangkat untuk memperingati hari ulang tahun kemerdekaan RI yang ke-77. Merdeka! Merdeka! Kaget aku. Pak ngoten niku sanjang riyin, Pak. Tak kira omongke dawuhe wit mau walus dong. Lah ya walus lah kok merdeka. Oh, tenan kaget aku. Semangat. Nggih, semangat, Pak, semangat. Pripun, Pak? Nggih. Menika kabar napa kula Mas teng mriki niku? Loh, monggo. Monggo. kersa, Pilihane wonten nembang, wonten nyawer. Nek mboten nembang nggih nyawer. Kon joget. Mantune ya wis padang, Pak Sambi nyuwun ditemeni. Oh, sinten kalian sinten? Lah menika Pak Sambi. Nggih. Lagu kang kondang sak menika Apa? aja dibandingke Mas. Oke, masuk. Setuju nggih? Oh. Zozo. Ayo, Arjen. Nah, niki betul dangdut. Koyo ngene. Aja dibanding-bandingke. Banding-bandingke. Iya. Aja joget sik to, Tor. Musik irung muni kok. Lho aku iki. Mas Tito. Nah, lagi maneh. Saiki nyeni mani. Lah. Dipun awiti Mbak Niken. Monggo. Oh, nggih. Aja dibandingke nggih.
Niki pripun Mas Dalang? Ya jal anu dhisik nembango sing nganggo bawa dhisik nggo mengisi ana ing bengi iki ya sing mat-matan dhisik langgam-langgaman dhisik ora apa-apa. Nggih, saderenge bawa niki kula tanglet jenengan angsal. Lho takon babakan apa? Niki sing dianti-anti adik kula jenengan jak napa mboten? Adik sapa? Adik Victor. Yo tak jakno. Oh, nggih dijak nggih. Nggih, Cah setengah meter lho kok ya dijak barang iki dapuk apa. Lho iki dapuk sajen. Oh, pundi adike? Nah iki. Oh iya, ya Dik. Niki riyen niki nganu Victor niki asli saking Korea, Mas. Oh, Korea, South Korea. Korea. Selatan. Nggih, kulino ngebong boto. Terus akhirnya dhek melu kabong. Akhirnya malah koyo ngene iki. Jaluk dikancani to Ayo sampean. toh. Jaluk Ayo, dikancani. Dik. Wah kok yo Dik. Jaluk spot. Jaluk spot barang. Jaluk spot bareng. Gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul Victor gundul Victor gundul. Victor gundul. Wes le. Entek barang kok iya. Piye to? Jare kok Korea Selatan kok wujude kaya sak tengkelan daging ngono lho. Domongi setengah meter kok Kan sak meter mboten jangkep ta ning. Ngono kuwi kaya ngono kuwi jariane piye ya ngono kuwi. Buwebetne. Oh niki mboten jarian iki lek jerone jarik lek pempes to. Kok pempes Bisa empes. Sampeyan ki mau rene wis pempesan Pak Geng. Wes gandok telu. Gandak telu. Telu le. Ah, Katane nek ora. kan ning gedebel. Nggih, wilujeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu iki sowaning Sing apik yo, sing apik ngono kuwi sing apik kok iso. Ya, kurang apik piye to? Aku wis manggake. Ngadeg, lek omong lek caturan ki ngadeg. Ben penonton ngerti. Ben penonton ki ngerti sampean ngono lho, Dik. Iki wis mentok yo. Iki rene rada munggah rene. Apa Alah nutupi sindene iki lho. Alah malah ndek kono nutupi Mas Dalang ki lho. Victor ya ampun. Naik. Ya ampun. Ngelek. Lah kok nesu to? Rene lho, Iya. Sini sayang. Oh iya. Rene. Ya sayang. Ndang, Acarane anu lho. Napa? HUTRI. Ngaturaken apa? HUTRI. Napa niki ngaturake napa? Lho. Lho. Lah mbok ular-ular Iki lho kok piye nyapa, iso rene iki lho. ngaturake Pe- napa? Ya Allah. Rene aku nggo nonton wayang Nonton wayange blangkonan. Ya ben diarani yo napa? Nonton wayang kok munggah Dongane panggung. apa ning warga Dongane Sambi? apa? Tonton di live streaming. Lah, lho. apa menehi apa ngono lho. Menehi nyopong kene ki rada apa-apa menehi. Ya mesti salam apa Salam. perkenalan kelas berapa. Kuwi lho, heeh. Wis sekolah apa ora sak ngono-ngono kuwi. Heeh. Ya mene kok jek ngluyur ae iki yo ane. Apa ora digoleki mboke. Domongi. Lah aku nang keluarga ra dianggep kok, Mas. Lah ngopo aja sia-sia ngono. ngono. Ngaturke panuwun. Nggih, Mas. Nggih. Saderenge Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, lambe kaya ngene lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. lah piye Sing to? biasa ae mek iki jek cilik. Aja kaya wong tuwek. Niki adik kula, Pak Bu. Asline niki tasik tuwek kula ning kok wajahe nganu niki. Jek tuwek iki lho. Kancane rai boros wae. Nggih. Kuwi apa ya jek sekolah ya? Tekonono to, tekonono sekolahe. Sekolah kelas berapa, Dek? Aku playgroup. Playgroup sakmono kancamu do mulih kabeh. Long kancaku mlebu tak jak jotosan kok. Tekoni tenan, Dik. Nggih. Jajal kuwi Dik niken iki lho. Tekonono tenan, Dik. Kuwi jane sekolah apa kuliah apa tekonono? Mohon sampean ki lho sekolah apa wis kuliah Apa ora sekolah? apa ora sekolah apa anjane gak lulus apa anjane piye ngono lho. Ya sik tak jawab ae yo. Menteritil ae. Jenenge wong Nggih. takon kok. Sampeyan iki lho jek sekolah apa-apa kok takoni kok mesti suwi ya, Ram. Ya, kula sih kuliah. Hah? Ajeng kuliah. Kuliah. Lho pantaranmu gak sakmene kok. Jurusan apa kuwi? Jurusan apa? Pedalangan, Mas. Wih, Juh! Dalang. Heeh. Cekeprak. Lek mu jejek bendes apa piye? Deh.
Ya ora to, ya tetep go sikil. Dalang sakmono kuwi kotake ora ya kotak jajan. Kotak jajan piye to, Mas? Ya kotak dalang kotak wayang lho kotak jajan. Jajal ki kok sampean sing dalang Mas Akbar bene. Nah, iso apa ora? Hah? Iso tenan apa ora? Kowe dalang ning kene diuji coba yen pancen kowe mendaftar ning kuliah pedalangan. Nggih. Ora ketang sak kemperangan dalang sabetan suluk iso apa ora? Oke. Wah. Oh. Modele kaya ngenteng ngono to. Wah, aku. Lah modele ngeprak iki lho piye carane? Sikilmu kaya jahe ngono. Kok jahe to? Kaya asem kok. Malah jelek. Jajal. Apa? Sak kemperangan ya, jajal. Ndang Dalang, jajal. oh. Heeh. Golek panganan samplokan angel ram. Ya, ya. Heeh, entang ngono. Heeh. Dalang, heeh. Kamera tolong di zoom kamera soalnya agak kelihatan. Yo, iki mamane iki. Po yo enek. Suluk. Iki nggo iki. Adegan perangan po piye ora masalah. Heeh, kuwi karo buta iki, heeh. Ada kaca karo buta, dicepne butane, heeh. Yo. Alah. Oh, modele kita kerekosu ngono. Gak ada kacane, cepne, heeh. Wis hafal wayang purung jane. Model lek ngencepne kon dhuwur barang. Ayo, suluk saiki tak miki pisan. Mas mike klalik, Mas. Oh, balik. Ayo suluk. Malah kok dadak jegok barang. Kok jegdehem kok. Jegdehem. Akhirnya jegok. Si grobol kang tumingal. Si grobolo kok si grobol itu. Kleru ta. Kleru, si grobolo. Ya. Si grobol kang tumingal. Apik jane. Prang campya samya medali. Ler tate dwilet engko Dayu anggung manguncang nidi bencang yen sang aji midin latinya ngedali wus Wah. buta. Mau jagani sabetan ben gitu dikei bantal ya. Ya. Tolong Mas bener. Mas kleru Mas. Kleru bisa Ampun. kleru. Niki mustaka. Kleru. Nengko bantale kegeden bantal malah guling. Nggih. Lho lah. Kayak dikei bantal kok malah kayak tumpeng. Tumpeng. Piye Mas, tantangan? Tantang-tantangan no. Piye tantangan piye to? Ayo wani ora. Lah mbuh wani ora kok. Lho aku ki marahi kowe kok iso. Kok. Butone ayo gelut piye memundang apa. Iya. Ladalah boceng-boceng iblis sanat prek cacat. Ladalah. Iki ana pawongan gedhe kecile apa pawongan piye? Heeh, pawongan gagah gedhe sur sapa iki? Alah. Tak ngene barang apa? Gak keduk. Gitu iya. Aku kekasing Gatut Kaca. Gatut Kaca. Iya, dasar para nyata. Ayo glut. Ayo. Tembunge jan po enak banget. Ayo. Kelakon tak ikit kelakon dadi batang kowe. Wah, gelut iki.
domba dalang cilik modelnya. Tangannya modelnya kayak kucing dolanan plastik gitu. Sampun ngatur. Terima kasih. Duduk dulu Dek Niken. Anu Mas Dalang niki wonten panyuwunan. Omong ning sampeyan. Nggih. Itu tak omong. Niki wonten panyuwunan saking Bu Sri Waras. Bu Sri Waras. Nggih, nyuwun oh diinggah nih. Oke, Monggo Bu Bu Sri Sri. Pundi piyantune? Bu Bu Sri Waras. Nggih Bu Sri Waras, monggo. Pinarap wonten pepanggungan, monggo. Monggo Bu. Monggo Bu. Monggo Bu Sri, monggo. Kalau katuran pinara wonten pepanggungan. Bu Care, sekalian, nggih. Monggo Bu Care kalian Bu Sri sekalian. Monggo minggah wonten pepanggungan sesarengan. Nggih. Monggo. Monggo. Monggo Bu Sri. Monggo. Monggo.
Wangi terus. Ya, terus. Terus ya. Tebak. Nah, alon-alon mawon, Bu. Tok. Halo, Bu. Nggih. Nggih, Wah, niku Nah, Bu Sri Waras niki nggih. Nggih. Jumeneng mawon, mboten usah nuruti pektor. Terus lagi kula pondhek terus jenengan teng ngandhap bekeco. Nggih, monggo, Bu. Katuran napa? Panyuwun napa? Lali janjine nggih. Oke, siap. Jenengan nggih sing nembang nggih, Bu nggih. Jenengan piyambak nggih napa di Oh, nggih direncang monggo pilih salah setunggal. Monggo. Jeng salindri nyun sewu. Oh, monggo Aku nggih. yo tulung. Lho, Pak Pur ning ndi? Ya. Lho, dagelan. Nggih, direncangi. Gak apa-apa alon-alon. Gak apa-apa kan. Nggih, Bu. Nggih. Lali janjine nggih. Aji janji. Ja. Ayo digedruk nih, gedruk. Gedruk ya. Gedruk. Dung pempek, dung pempek. Rak. Suarane. Rek, gitu. rek. Iya. Yuk. Apik men suarane. Lagu ini untuk teman-teman Ranusia Desa Sawi. Oh, nggih. Sama Ibu Kades dan Ibu Mustafa Fahri Bujarwo. Pimpinan Senam Lansia Sawi Wenggar. Ya.
Masuk. Dina minggu sesangku. Ya. Jajane kowe nang ndi panjenenganku salah nyupiani Hatiku sutsana kowe kacan karo wanita liya. Joget Bu. Ya. Matur Matur nuwun. sami dalam swanten mugi padalah Nggih Bu, luar biasa. Lenggah-lenggah Bu. Luar biasa. Dipegang miki. Cek. Wah, nggih. Suantene sae. Wah, jen cengkoke jos. Ora Awo-awo. ciri khas kok Ciri khas nggih. Tur anu solahe luar biasa. Solahe pripun, Mas? Ono kadung joget. Wah, Oh, iso poyo enak. Iso enak gayangane. Nggih, Mas Akbar. Dibacot nih, dibacot nih. Oh, nggih. Monggo dibacokne. Dek Sinta. Dek Sinta. Yo. Sepati, Cah. Asik karwe. Wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Sugeng dalu Biyung Cange Mbak Yulimbo. Amin. Amin. Jangke wong donga. Nembang. Donga kok amin. Tembang. Lembang nggih. nggih. Monggo. Niku wonten napa Mas pamundhete? Liwung. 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 Oh nggih, liwung. Pamundutan lumantar WA. Oh, sinten Mas? Ya tidak mau disebut orangnya. Oh, oke, siap. Nyamper mboten? Hah? Menawa transfer. Nggih, transfer niku. Nah, oke. Yuk, monggo, Cok. Liwung anu. Lele. Le. Anu digarap langgam sik ben beda Oke. Nggih. Mangga yuk buka celuk. Mangga. Ya. Ati rinten siang dalu inaraban jiwaraku ngundang rasa tumete sing kalbu
Lanjut. Sadepan gitaratu Merenges liramu Kadya ing sisihku Mugi Gusti Tarik, Mas, yo. Awas. Astaga. Juga. Terima kasih Dik Sinta. Mas Victor mengko ditutuk ning nggon goro-goro. Iya, Mas. Pelok larase. Duk, piye? Iki ceritane sih dawa Wahyu Senopati. Request pamundhut saka Bapak Lurah ngono, Mak. Ditutuke cawi sesaji kareben ora kena dukane ingkang sinuwun. Ngono ya, Mak. Ayo tak derekke, Yung. Tuku sing tuwaku melon mangambar selaning krana